Tapi sajene bosku kerjane ben semangat. Kopi karo jajan karo udut. Oke. Wis tak siapke bosku. Ayo bro mangkat. Selek kawanan ki ya. Kopine tumbe sik, Bro. Opo jam 12 ta iki? Kopine tumbe sik. Kopine jam 12 entake. Jejene tumbe, kopine dipangan. Oke. Laut ku daki, gunung ku sebrangi. Oke, guys. Santai. Seanane, Bro. Donat, guys. Donat. Donat mambu kuwi. Rasane, guys, donat. Tenan. Donate mambu, rotine mambu. Wong pengangguran iki mangane donat mambu, roti mambu. Karo sate mambu, sate mambu. Sate wis setahun kuwi. Tapi cek enak rasane. Saya merasakan aura-aura sate ini dibuat sekitar satu abad yang lalu sebelum negara api menyerang. Sate ini digawe sekitar tahun 2000, Bro. Jejel, Bro, enak Pak, Bro. Cek enak, Bro. Mantap. Oh my god. Kopine, kopi apa, Bro? Kopi lalat, guys. Kopi lalat. Cap kimcil. Cap kimcil. Wah, mantep gue. Oh, nah wes. Wow. Jadi tak lalat kayak raiku. Aja lali kopine dumbe dudute ben semangat. Lintingan ono. Lintingan yo ono iki. Sing seneng klinting-klinting, sing seneng rokok bermerek. Rokok bermerek. Oke, Bro. Bapaknya disensor. Saya aja ngetok ke merek. Gak popo, Bro. Oke, terus tak siap ke, Bro. Awas. Terus tak siap ke. Oke. Sekian dulu ya. Nanti kita sambung lagi. Tak toto-toto sik, Bro. Kowe santai wae, oke? Santai. Tak toto-toto sik. Aku santai wae, Bro. Ojo lali. Dilek. Di subscribe, di share saya kayak bosku, rak popo. Videonya di like, di subscribe, di share saya kayak sak kemenge jempolmu, cendike, ya. Aku tak noto sih. Guys, nikmati lintingan dulu, guys. Lintingan cap apa, Bro? Cap bos. Bosoan. Lintingan cap segondok. Lintingan kok mereknya cap segondok? Segondok ente. Iran, segondok kok macam-macam ya. Facebook yono, channel yono. Lintingan merek segondok yono. Kopi reng merek segondok yono. Aku pak benake gendeng yo ndone tak sileng lho. Ya, Bro. Ndone tak sileng. Benake gendeng lho. Goblok. Oke, siap, Bro. Oke. Nek pengen nyileh ondo, ku menek gedang, kok ku menek wit pelem tak silihi. Lek sebelahi kayu tebu. Dek ngono iki sik. Jolali di like, di subscribe, di share. Saeke-eke di share bosku. Ku tak toto-toto sik. Oke, lanjut nanti videonya. Oke, bosku. Wis siap, Bro. Wis. Oke, ready. Wis ngopi. Wis. Wis sedut. Wis kabeh, Bro. Oke, iki mau
Pak makan ini bro. Amen. Kita pasang dekor ini tinggi. Caruban. Oh caruban, tak kira neng ngarep bro. Ora, aku aslinya kan tak ngemes tapi dijak pasang dekor yang mak nakal tak sedo ngemes aku. Tak kira kini meh pasang dekor neng ngarep bro. Wah, wah. Yo sek bro, oke siap bro. Aku tak OTW sek yo, oke lanjut nanti lagi. Terpaksa parkir neng kene bro. Ora apa-apa bro. Omahe ning kono kae. Omahe ning kono kae, Bro. Dalane Pak Ticor iki. Adi rak iso liwat karena ada halangan, guys. Negara api menyerang. Negara jadi api harus, menyerang iki. Parkir di sini, guys. Omahe iki ning kono kae. Omahe ning pojok kono kae, Bro. Jadi parkir ning kene. Soale dalane iki Pak Ticor iki. Adi rak iso liwat, rak iso mlaku tekan kono, Bro. Pak Ticor akeh kayu-kayu pinggir iki. Parkir kene iki. Sungsunge rada adoh iki, Bro. Yo wis tak potong sik videone ya. Lanjut ngkone. Tak apa-apa, Bro. Semangat, Bro. Karo dudut sik yo. Oke, tak potong sik videone. Lanjut engko. Langsung, Bro. Omane kosong. Dalane Pak Dicor oke. Kene Pak ngerti. Kerjaku kaya ngene kaya barongan. Awas dadi barongan nek dadi. Di dawangan paksa dusung ya bro. Oke Pak Ticor ini ini mau lenai seteko ini rodok usung-usung ini bro, ini mau lenai teko Pak Ngecor dalan ini ya Pak saya kampung konek. Jawane Pak Ticor iki, Bro. Bismillahirrahmanirrahim. Met, Pak. Iki Pak Urwah iki. Usung-usung iki, Bro. Coba pas sesuk. Sorry, it's DJ. Yes, DJ. Yes.
kick, get some. DJ. Lali Segondok Channel di like, di subscribe, di share, di share sak kae-kae bro, sak kemenge jendekmu. Oke, okay? Asyik. Penampakan gigi, penampakan gigi, penampakan patah mbak, penampakan gigi. Suaranya kok patah-patah. Suaranya patah-patah. Masih bersama Segondok Channel. Channel paling jos gandos. Ojo lali di like, di subscribe dan di share. Di share sak akeh-akeh bro. Sak kembangnya jendekmu, oke? Okay?